Pengumuman mulai sekarang dibuka es campur harga grosir. Muter kowe. Hari pertama buka. Lah endi es campure? Loh, ora metu. Loh, dapet bahaya iki kok. Sabar ya pemirsa. Ayo metu. Ketoke kowe ape mblithuki. Tenang, kelong es campur ready. Ya ndak ready, tak antem lato-latomu. Acu. Selamat menikmati. Matane iki malah es umbel. Aku mutah. Aduh, mual. Waduh, muter aku. Aku yo mutah. Ya aku yo. Mata nih omahku ki ada utat-utat. Kuitwet. Nyapone wedhus loro. Saiki aku dodol roti bakar rasa terasi enak sekali. Jajal tili ono, enak lu. Enak. Hah, ketoke meyakinkan. Jajal tak telik sitok yo. Dia poratmu kayak roti apa enak dicekek. Lo kok enak roti apa iki? Hehe. Roti tai kala monggo. Asli telek laba-laba. Matane cedok. Cah koclok.